Uyu Salama. Rondo Justice. AE siji. Sing turu nek ombo. Lah tak yo ngono lho. Iya. Alamat Jan, aku ki wis dol tibane sing luwih dol nek. Ana sing luwih dolna lho. Piye? Tibane Salama. Tapi jarine cek anteng lho Mbak Dewi. Dah nek anu koyo apa lho Mbak? Wedi aku. Yo. Acara pernikahan biasa, Kak. Rondo Justice wala. Asli sik. Sing mbek bayi musik ta? Gimana Mbak Mano? Ya enggak apa-apa. Lah bose mau sarapan. Mbak Widene ditutne ulah ya aku. Lah yo. Iso cerek-cerek lho. Yo. Ning arep lawang lho. Wis dhewe ra wedi. Ora ning arep lawang ning isor kursi. Kamu kok ngarep lawang, Din? Koget-koget terak gitu. Tak lumung cat. Wis aman, ulone wis dicekel. Kula apa, Din? Ula apa? Ula banyu ngene lho, Mbak. Nane. Coklat rupane. Aku dina kula kobral. Gak, ora dana om. Megane Mbak Win ki kulino dangan. Dadi kendang-kendang. Lho. Iya Mbak Win. Salama kok. Kendang-kendang. Yo, Salama salaman. dangan. Jan brutal ndak umum lho kayak. Jan tenan yo salama. Beh. Sejis janda A1. Lah iki kita kok nek itu dari siang sampai jam berapa, Pak? Acara itu jam 12 sampai jam 2. Ya jam 3. Berarti biasanya 3 jam ngono lho. Siang. Wah, lha kayak Bu Min. 3 jam. Gak ro kejadian Bu Min mang. Jadi apa? Ada ulo. Anak ula, Bu. Endi? Ki lho Mbak Win sing gowo. Kamu mbak juga pernah dedek Ulone. tak jipok tak aku sama. Jadi boleh kan Kemarin itu pulang jam 4 guys sampai rumah. 120 jam berapa lagi? Jam setengah 10. Wis pas lah. Tidur 4 jam. Engko tanggapan iki iki. Tanggine mesti esuk-esuk. Sisu. Heeh. Engko nek gak tanggapan mesti tanggine. Kocok salamah. Salamah ya. Tenan nek peh. Janda Jojis. Siture ombo. Sudah blewet. Wis kur dingat-ngat-ngat iki. Ben tambah wompok, Mbak. Ben makrul. Iya, Bu. Tambah kowe implek-implek. Jan mantul iki pokoke. Jan pokoknya. Justice. Tambah banyu iki. Ya kan kalau tambah banyu kesaken ta. Ayo mangan tengkleng. Bareng delok lagu isu awan wengi lho bos e. Peculak kene sok gawe pentole. Apa disoto Oh, gitu soto? kok aku. Belum ngeri wong. Di Oke, kayak ini lho. mending diuseng ya. Tuh sing dipuwet desi ngono, Bu. Kalau dadi pangan dadi entekne, engko tak ganti acara. Gampang entekne Mbak itu. Enake urip enak koyo ngene kok sik sambat e berduaan. Yo. Ngono kok sambat e tontol. Nah, Ngono kok sambat e Indonesia sulit. Jere sapa ora lho ya. Mau nyatane mangan yo daging berduaan. Iya to. Oh, Entek. Ya takane sampai pirang-pirang kilo tadi. Lha iya. Wong ngono kok Indonesia sulit. Wong mangane bodho daging enak-enak nek gak enak mol. dah. Bismillah. Enak. Anu, hawane panas makanya munggah. Ularnya. Banget kayak orang sak, Salama. Kok kamu udah? Menika. Gue mboke. Aku bapaknya cekok ya kayak Dima. Kada mboke Dima. Wong arek mie. Edisi kangen. Edisi kangen jadi Edisi kangen. Walah.
Kapan sih? Kontrol kene ibumu. Yo. Mantap. Mantap nih. Jam 10 sarapan gulai kikil. Gratis piye. Enak daging Oh. baru. Seangan penyanyi. Ini gak mandi lah. Betul. Lanya apa? Lah pikir kula anu Hmm? enak niki kula niku sik. Hmm. Ya nanti toh, Mbak. Gampang. Siang kita Terus habiskan. di banyu kurang asin. Oh. 3 mahan kurang. Tapi enak sih, enak. Mantap. Saya kan dulu cara ngecat ke pagi. Oke, Ngecat mobil. Mobil keren tak cat guys. Mobil api. sudah di tahap kedua ini. Enggak. Clear ya. Enaknya tadi. Gila guys. Nyil. Kaya. Tadi ini gak liwat toh? Gak roh ya. Kula wau krungu, Mbak. Kula wau jam 7 sampun bangun. Ngapa? Lah tapi kok keturunan toh, Mbak? Enggak apa-apa tak kali nak. Tiduran lagi, guys. Ya, mohon maaf. Tapi enek sarini toilet gitu tadi. Rene ta, Bu? Sari ini mana ya? Oh. Oke, guys. Kita nanti intip teman-teman dekor lagi ya. Oke, guys. Kita mau intip tim dekor yang lagi cat mobil. Oke. Kalau halo. Lah. Iya Mas. Iya Mas. Alhamdulillah. Kula delok Pak Bas. Ustaz. Iya lek Bas. Wis tekan ndi iki? Mobil-mobil dhewe dites iki. Oke. Biasanya kan Ya. Dimas ora iso. Ya. Yo. Cis. Anggotane wong telu, guys. Guys toke. Mas Suroto. Menika sumpek. Iki lagi kesana dadi ora tau. Iki lagi motoran. Ket jam piro lo Mas lan ini ki, Mang? Ket isu Mas jam 6. Iya. Ya. Jam 6, guys. Lagi tak lu. Lah. Lah. Entek kon metu ae, Lek. Kemarin Pak. Ini mantap tadi. Di modif lagi, guys. Di ben apik dadine semangat di tanggapan. Udah cak. Ya iki lho metu ya. Mau berarti gak metu karo angin. Gak mesti ya. Ya. Diapakne lho Mas Suroto. Biasa ben halus. Ben halus. Di bawah iki ben halus. Sarapan iki mateng terus ya. Lho, sampun kat wau. Monggo sarapan riyin. Sarapan. Sarapan ya. Cik utuh ka lho. Nguri pisan ah. Sampai ke. Apa iki digosok sik itu? Itu digosok ah. Tambahan anu sik. Pinggirin. Tidak nemen-nemen gosok. Ini kan Oke guys, ya seperti ini keseruan pagi harinya tim dekor.
Tanggal 7 wis digawe hingga Ponorogo punya. Oke. Thank you guys. Nanti mau ada apa lagi? Simak keseruan kita. Monggo, kalau Bapak Dimas, halo. Dimas yang ini Monggo. Oh, mantuk ning ndi? mantuk teng Kediri. Oh. Monggo. Lho Mas mantuk. Salim sik no. Salim dulu lah. Naik apa tadi? Heh? Nang dhuwur ya? Berapa, Dek? Ditanya itu loh. Kelas berapa? Masih wong mantuk. Lho, masih mantuk lho. Mas di mana ndi? Mantuk. Heh. Kan panggian to niku wau. Nggih, Salim 7 tahun. Pas 7 tahun nanti ini. Monggo. Nggih. Podo ke abi to. Ke ya wis SD, ke ya wis SD, iki TK. Iki TK. Jeng ben kelas setengah. Longgor wae pucahe. Nggih. Lah kaya cilik sak kepel kok. Monggo pindah nang dhuwur, Pak. Monggo ayo. Gak apa-apa nang dhuwur ya. Monggo. Ayo. Dimas tuku nganu kok, tuku cat kok. Karo Alan kok. Ndi? Kasih tomleng berarti. Gak no ijek. Cedek kok trake. Jenengan numpak montor dhewe tes teko. Hah? Helm. Nggih, Mak. Kopi aku Alam Pun. Matur suwun. Edak-edake dicari to. Niki kamare Dimas kene tak dudehi. Lho, mriki. Turu nggih. Mboten. Lho, niki kondel. Kene kamare Dimas. Oh, nggih. Lho. Piye to? Dia kelambine ning kono. Kita wingking. Ya Allah. Monggo lega. Nggih. Oke. Lagi. Wis teko lho tibake. Nah, Lah, Mas. disayang sik. Salim karo Mas. Dadel. Tak telepon Raden. Lho, Mbok wi kok. Halah wong berdering kok, Bu. Berdering kok. Berdering. Caca mbok tukok ning anu gak? Iya. Apa? Gorengan pura? Betul. Nah, tak WA tak telepon ora diangkat. HP-mu gadekno ya aku ngono ngantekan. Lah nggih to, ditelepon. Ayo Bu, monggo. Nggih. Pengen tumput tadi ki mau. Terus sagede benjing. Niki wau repot anu Iki sebelah pas sama Mas. Iki mau. Ya pokok isi. Kadah damel. Nggih. Dan tunjuk. Monggo tunjuk. Lah mene omong lah. Yang- Lah, Dek. Salim bisa salim. Salim. Udah Cepetan Dek semua iki. Iya. Aduh. Kok isinan to? Iki ngeten iki lho wis. Nggih. Mbak Nah. Mbak Intane riyen nggih mboten jane. Monggo dikatakan duduk sik. Mbak nyambut temu. Sinten? Mbak. Mbak datang ke Kediri. Mau bakso, Dek? Nggih, sampun. Tak pesen bakso apa mie? Sampun to, Mbak. Sapa to namanya, Bu? Tisa. Nisa. Tisa. Tisa. Sa? Tisa. Nggih malu ngono kuwi. Isinan to. Iya, iya. Areke malu-malu. Anu gak sama tok ya kene ya, karo Mas Dimas ya. Hmm. Monggo nek rokokan njaba mboten napa. Lho, malah Bu kok istilahnya apa? Dimas gak ngerokok? Ngerokok Pas no janji ngerokok. Lho, karo Mbak Mano dingin cekli Surya. Dene ndi rokoke? Dan iku. Kene Pak to. Bapakmu. Kan no, Jat rokok. Nyapu rokokan godang luwung. Nek ra kulino rokok wis tau rasa rokok iki. Nggih. Sambate kan sesek. Lho, masa Bu? Nggih, kadang. Atau lemon wi marai. Nggih. Gak tau sesek iki padahal. Awak ya. Pun kersane. Tah ya. Pak Poerane sing rokok. Nggih, Mas-mas. Lagi makane nek generasine bapak Ya, nggih. makane nek gak nganu gak sang rokok aku ngono. Ya, nggih. Nek gak ngerokok rasa rokok jelasan. Aku gak ngerokok sebelumnya gak ngerokok.
Kulino biasa kok. Gede niku nek rene becak nek ngerokok niku muring-muring niku larene jane nek sekolah. Ya Dadi kepangan kene omongane ajene dhewe. apa raka kok yang rokok kowe. Oh. Nek kancane ngerokok diseneni tapi dhek kok malah saiki Lah iya. melu-melu. Yang aku tak ngobrol karo bumu udah pateni. Kene. Ya Allah. Mak sawi BBE iki malean. Wong desa ki ya isine kopi nak teh kuwi gak laku. Lah BBE ki ya gawe teh gitu. Kaya selicah ngono ya. Ya wis Keren. rasa. Apake dijogo? Oh diki jogo teng mriki mawon. Ayo. Iki yo ngono kuwi. Kata pun. Kopi ini kare pae karo. Mbok tersane teng mriki mawon. Wong ya akeh nek sukun. Di Hanya lo sukun. kosok pasti mbok tumben. Lusuran. Yo. Alah yo ora. Wong wira si ijo ku lho. Ijo sak pira tapi iki? Sampe suran dede Bu sok ben. Insyaallah. Besi mantu ta, Bu? Boten. Dolan. Bade mantu. Nganu Oh, nyambangi anu, sapa anak-anak. nek di anu. Sapa jenenge Dimas kakakno ati anggo anu, apa kayak kurban. Lacang. Lah padha Bu, anu Pak. Bu sapa? Napa? Ayahmu lho padha mbek awakmu. Padha Dimas piye? karo Pak E. Biar duwe nganu rencana arep nyolong sukun Yo, etan omah. sawi wis. Sukune wong arep dicolong. Selawi dino sik ciklik saulan kae. Tuweke wiro lan 3 wulan ngawur. Oh, sok. Dan nak gedang kan mulan ngawur. Nak gedang susu karo gedang ijo. Ndang ambil Dek, jajarin Tang. Mama dah. Gak saya izin Tang. Ca? Pae segere. Nggih. Darono moro adikmu kenal lo, kangen kae. Pon, boten. Udah cepet ndang moro. Enggak, Ndan to. Lu gua kono lo. di sini aja. Sarene. Tuh. Ndan to rono. Enggak. Benar kita deh Hmm. makan kalau Siapa? Mas. Karo. Lah ya kala adikmu kangen kala. Nang kono. Nang omah no. Lah iya. Nek Iya. nek nang nganu tukaran. Kuwi digendong Ibu. Digendong nang kawone. Ndan to. Ndang amar adikmu kono lho. Ndang kok ndang amar adikmu kono lho. Enggak, Dek. Sampai teng pawon. Jadi kok ndang ku nangis mulai. Loh. Ndang amar adikmu kono lho. Ndang lu gua kono kok Dim, Jenengan teng ngandap lho, Mbak. dia nyapa mau aku lungguhanku iki kok terakhir. Dan Pak Dimas guys lu. Lek wis dipeluk anu Mas Dimas lek, Duk. Wis disayang Mas Dimas. Isinan cah. Lah yo kok gede yo, rakyat TK. Napa nggih? Oh, emang gelek sak jam nggih jenengan iki. Geli sak cedhek wae. Anu iki tanggane koin iki, kidul. Sapa? Koin kidul. Koin sapa ta? Batas nganjuk Kediri lho. Isa. Oh, jenenge Isa. Tisa. PIT. Asa-asa. Baik, kita melihat pick-up-nya dicat. Sing ngecat Mas Alan. Biasanya nyetek ulo kan ngecat iki ngawur bos. Penting ireng kayak wis ta? Tukang nyetek ulo kan ngecat iki. Butuh ireng kayak wis. Lah mana anu ning ndi wae? Lu ndi ya? Butuh warupane ireng kayak wis ta, Al. Kayak ya. Oke, baik. Baik. Engko butuh diireng wis to, guys. Kepake Dimas. Apa? Yang tumbas rokok kalau ya. Lu karek nulis sih guys ki Manohara. Iya. Rokok murah mbok wene pakmu to Dik iki. Lha niku. Hmm? Kalau sampai iki. Oh, Gantian guys lu. Ditulis sinden apa? sinden BF. Asu, terakhir.
Wis buat check out nih. Wis. So tanggalnya enggak kali. Penjerone barang ki dicat. Diapik. Duh, apik guys, sesan. Ya, malah ireng kabeh Bang. Kayak apa Mbak yang kafe? Kayak fitur. Iya. Fitur miur. Masa ireng Mbak? Ireng. Iya. Iya. Melas ngeten iki. Iya. Iya. Yo. Gak percaya. Teko alan lho sing wis tahu. Australia, Mbak. Bu. Apa Indonesia ngene iki? Iku apa iki? Rahasia. Iku berarti kita soal. Terus apa ki jenenge? Ditukok nih. Karet. Triplek. Oh, terima. Tak kira karet. Karang ya karet. Piro to? Karet 800. Sak mobil. Nek ngene grandnya paling 700-an lho. Nah, iya. Ya ya. Dilemai triplek ya wes. Ini SKP eno san. Apik ya. Malah oleh kandhani wis rasa. Tukone apik-apik wis panjang ngono kuwi ae. Nah. Ini gila guys. Asalan. Lari-lari ini gini ngeten iki. Langkai mana karet apa Bang? Ini larang. 700 niku lho. Enggak, Bu. Enten tipis yang awet enten. Napa? Modele rambutnya iki ngene sama terus rebore trek-trek. Oh gitu. Kayak enggak iso rusak ya. Terus berat. Nek tumbas putih. Ini kan meteran lho Pak Bas. Kedua biasane anu cuman rosok medure ya nek Pak Bas sampe kan ada ukurane. Kan enak sing tebel kowe malah tipis ngene malah soalan pukul gak sampai. Oh kayak talang iku piye? Karet talang Kayak kowe. talang tapi enten anu bendange napa tuh? Enek bendange nelon jerone Pak Bas. Modele kaya anu selepan kan. Oh, tadi selepan ya. Bende selepan. Tapi lentur. Rupane kata ireng Montore Pak montore Bas malih anu malahnya. Malah anyar. Ya dicaca dhewe montore dhewe. iki tenaga ngedop Pak Bas. Nggih. Nek tinggi gilap ku koyo biasane. Terus oke, ngono wae kok syuting ae sampai. Iya. Jasane sapa ki? Kata ini Bu Min tak pernah. Iki lah enak ganda. Jadi laku itu. Masa? Sama Bapak Joni. Goreng itu lah enak. Emak. Udang goreng ya enak. Kalau aku lagi tuku kuwi. Kok sentuh kowe to? Aku iki namani kowe. Aku ki mah. Enggak lho. Luang iki yo ngene iki. Wong itu kondi Mbak memang. Sandal ning gone. Lah. Awak ning gone motor. Motor. Wah. Wimu tak tukokne tak kok luka. Regane meng. Kowe juga aku wartawan sopan. Lah. Aku mau kok umutan setutu. Kalau nak mangan ya mangan ona. Mah iki wae. Berarti kok enak rasanya natural. Oh, kok ngene Mas Tapel. Mas apa? Ya Allah, dengan aku sekolahan kayak ngono. Sing dipijiti cengel lho. Sampai jangan rene lho. Enggak rame ini. Lah kok nek tantrum ora kowe. Lah iya. Kuwi lho anu Mbak jarene mbujuk rong dina rong bengi jarene anu Mas MC. Asine awalnya gak gelem. Gak gelem apa? Gak gelem Betul. munggah panggung gak gelem metu. Bisa berjambu.
Dek iki cara Jawane itu yo cemburu ge paling Mas kok labil. pegel. Mas Tapa wis oleh bojo, Mm-mm. paling ngopi. Dek iki yo ndek rasa cemburu jane. Heeh. Engko aku piye ngono ya. Aku kok kayak malah gak disayang. Kok saya caci dia? Ngene to. Kelas piro Adik? TK. Munggah kelas 1 niki. TKB. Ya Allah. Kes gede. Gede teko. Iya, Mbak. Punya tuh piye misalnya. Lho. Ketok Ren. Jangan indah. Hei. Rene Dek. Sa? Ini Sa? Apa jenenge Tessa? Lisa. Tisa. Ngene. Piro? Bu, jadi tangga Dimas kudu rabi ya piro? Mangga tembunge caplokan lho. Jadi apa to golek mae? Budali bojo ya pacare ben nangis yo. Dan nggih. Di pacar kok di. Apa, Bu? Pacare ben nangis Yo di mana pacar lu? Mbok Mbok pacar ta, Bu? Iya lah, Dek keteng mriki. Kita melihat pick-up-nya dicat sing ngecat Mas Alan. Lho, biasanya ngedek lu kan ngecat ini ngawur biasanya. Penting ireng kayak wis ta? Tukang ngedek lu kan ngecat iki. Butuh ireng kayak wis. Lah mah anu ning ndi wae? Masa lu nanti ya. Butuh warupane ireng kayak wis ta, Al. Kayak ya. Masuk tuh baik. Kita ireng. Iku butuh diirengne wis to, Guys. Kepake Dimas. Apa? Yang tumbas rokok ya. Gue karek nulis sih guys ki Manohara. Iya. Rokok murah mbok wene pakmu to Dik iki. Lha niku. Hmm? Kalau sampai iki. Oh, Gantian ya. guys lu. Ditulis sinden apa? Sinden siap. Asu ya. Terus buat check out nih. Wes. So tanggalnya enggak sekali. Penjerone barang ya dicat. Diapik. Duh, apik guys, sesan. Ya, malah ireng kabeh to, Go. Kayak apa Mbak ireng kabeh? Kayak fitur, Iya. fitur miur. Masa ireng Mbak? Ireng. Iya. Iya. Melas ngeten iki. Iya. Yo. Yo. Gak percaya. Teko Alan ya sing wis tahu. Australia, Mbak. Mbok, Apa Indonesia ngene iki? gua apa iki? Ya. Iku berarti kita to Al. Terus apa ki jenenge? Ditukok nih. Karet. Triplek. Oh, terima. Tak kira karet. Karang ya karet. Piro to? Karet 800. Sak mobil. Nah, ini grandnya paling 700-an lek. Nah, iya. Ya, ya. Dileme triplek ya wis. Ini SKAPI eno san. Apik ya. Lah lah kandhane wis rasa. Tukone apik-apik wis panjang ngono kuwi ae. Lah. Ini kira guys. Asalan. Lari-lari iki ngeten iki. Wis langke mane karet apa, Bang? Ya larang, Pak. 700 niku lho. Enggak, Bu. Enten tipis sing mawet enten. Napa? Modele rambute tinggi. Ngene nomor rebore trek-trek ngono gitu. Kayak gak iso rusak kayak. Terus berat. Satu bahasa putih. Iki kan meteran Pak Bas. Kedua biasane anu, memang rosok medure ya Pak Bas, memang kan ada ukurane.
Kan enak sing tebel kowe malah. Sisone malah soalan pukul gak sampai. Oh kayak talang apa piye? Karet talang kowe. Kayak talang tapi enten anu bendange apa tuh? Enek bendange nelon jerone padahal. Modelnya kaya anu selepan kan. Oh, di selepan ya. Bene selepan. Tapi lentur. Rupane kata. Ireng Montore Pak montore bebas malah anu malahnya. Mana anyar. Ya dicaca dhewe montore dhewe. iki tengah ngedop kok. Nggih. Nek tinggi gilap ku koyo biasane. Terus oke, ngono wae kok syuting ae capek. Iya. Biasanya sapa ki? Katawane Bu minta pernah. Iki lah enak kan, Dek? Ini lho aku dituku. Masa? Sama babak Joni. Ora iki lah enak. Emak. Udang goreng ya enak. Kalau aku lagi tuku kuwi. Kok sentuh kowe to? Aku iki namani kowe. Aku ki mah. Enggak lho. Luang iki yo ngene iki. Wong Tekan ndi Mbak? Sandal ning gone. Lah. Awak ning gone motor. Motor. Wah. Memang tak tukokne tak kok luka. Regane meng. Kowe juga aku tak wani topak. Lah. Aku mau kok umutan setutu. Lho nak mangan ya mangan ona. Mau iki wae. Jadi kok enak men. Rasanya natural. Oh, kok ngene Mas Tapo. Mas apa? Ya Allah kelingan atu. Sekolahane kayak ngono. Sing dipijiti cengel lho. Sampai jangan rene lho. Enggak rame ini. Lah kok nek tantrum ora kowe. Lah iya. Kuwi lho anu Mbak jarene bujuk rong dina rong bengi jarene anu Mas MC. Asine awalnya gak gelem. Gak gelem apa? Gak gelem Betul. munggah panggung gak gelem metu. Bisa terjanggu. Ya iki cara jawane itu ya cemburu ge paling. Mas kok labil. Pegel. Mas Tapa wis oleh bojo, Mm-mm. paling ngopi. Dek iki ndek rasa cemburu jane. Engko aku piye ngono ya. Aku kok kayak malah gak disayang. Kok saya cilik ya? Ngene to. Kelas piro, Dik? TK, Munggah kelas 1 niki. TKB. Ya Allah. Kelas gede. Gede teko. Piye Mbak? Punya tuh piye misalnya. Lho. Ketok Ren. Dan gak indah. Hei. Sini, Dik. Sa? Sini, Sa. Apa jenenge Tesa? Tisa. Tisa. Ngene. Bilo, Bu, jadi tangsa Dimas kudu rabi ya, Bilo. Mangga tembunge caplokan lho. Jadi apa tuh boleh main? Dari bojo ya pacare biar nangis ya. Dan nggih. Di pacar tadi. Siapa, Bu? Pacare biar nangis. Yo di mana di pacar lu? Mau kata pacar ta, Bu? Oh, Iya lah, Dik keting mriki. Bu, putus pacar.